dimaksaken cekak judulipun Kanca Aku dening Mary Amisiawi. Ing sawijining dinten wonten bocah jaler ingkang kagungan asma Bambang. Bambang kagungan watak ingkang sae, sopan uga enteng tangane. Saking alit Bambang sampun ditinggal lilar kaliyan bokok lan ibune. Bokok Bambang sampun sedo ninggalake Bambang awit tasih alit. Lan biyunge ninggalake Bambang kanthi malih. Bambang jalani pamurid piyambak. Boten wonten rencang dulure. Kabutuhan panguripan kayata maem mungge tukang sapanunggalane. Bambang lan piyambak. Urip Bambang ngenes tapi bocah duweni tekad kaya wesi. Saben dina Bambang gagah kegiatan kados kajeng damel disake. Kedhi sakedhi saged ngumpulaken kajeng ngantos kathah. Kajengipun Bambang betah dhateng peteng. Badhe disake dhateng tiang-tiang mawi mbutuhaken. Setunggal iket kajeng saged kajeng kalih dasa ewu. Saben dinten Bambang butuh 3 iket kajeng. Tokro ingkang dipundhampi kalian Bambang damel kebutuhan panguripan. Kangge tumbas beras, gula, sabun lan sapanunggalane. Sisa yokro dipun celeni. Saben dinten ingkang dilampahi kalian Bambang boten nganti kalih rasa mensulon dhateng Gusti Allah. Gusti kang menehi panguripan sorot lan amal Bambang kasih sedekah. Bambang pengen dadi manungsa kang duweni manfaat kanggo tiyang liya. Ora urip njaluk welas utawa pangulas ngasuke warung liya. Makane iku Bambang mesti nyambut gawe temenan. Bambang nyambut gawe kepingin banget ngeliati. Soale diliati Bambang arep tuku, Bambang duweni pengarep-arep diliati saged sae. Kayata diliati wong kutha kang gedhe lan api. Kan saiki dunyane Bambang sak menika wayahe udan panas jeblok uga ngenteni bocor. Malah menawi wayahe udan udanan biasane banjir. Ing sawijining dina isu-isu Bambang tindak menyang tengah alas badhe padus kancil boten suwi. Bambang krungu suarane wong wadon pun tulung. Suarane krungu banter sanget. Bambang ngampiri swara iku. Bambang boleh ini nanti sorone langsung kedaden ono wadon kintir ing lepen. Kajari kelelep ing tengah lepen. Bambang langsung jengkur ing lepen menai tulung. Rambine Bambang dadi teles. Bambang ngengani lan nunggu tangane wong wadon iku. Akhire tangane wong wadon iku mau sampe dicekel lan awake wong wadon diasta Bambang ing pinggir lepen. Oh, yang ngoten panjenengan itu makron griya kula. Sampun tangane panjenengan sae, sampun kuwatir kula mboten aneh-aneh, mboten duweni pikiran kula kali panjenengan, Mbak. Mboten wonten Mas, kula mboten kagungan pikiran wonten. Kula pengin ketemu kaliyan panjenengan kula mawon. Kula kuwatir lare-lare lapor polisi, mungkin malah ngrepotin bapak lan ibu kula. Masalah ini kan Mbak, ini kan gak enak alas lagi Mbak. Mungkin panjenengan kesesat malih. Panjenengan ilang datang beliau pulau kuningin. Mungkin pulau rencang mantu semacam kewan panjenengan. Boten ngerepotin Mbak. Dia pun Mas pulau turun. Akhirnya Bambang ajak Dewi datang Briani. Matu melampang diwati alas. Pokoknya itu akhirnya nyampe Briani Bambang. Dewi kersani Briani Bambang. Yani Bambang alit, boten sae lan kabeh rogo. Ing atine Dewi, Dewi duweni niat pengin ndadekno Briani Bambang supaya bisa luwe pantes dienggeni. Dewi duweni cara kanggo ngubah uripe Bambang. Dewi pengin ngurungi Bambang cara ndadekno supaya bisa disaden dateng tekan lan mari bagi ing Bambang. Baiklah, sudah selesai. Terima kasih.